Asang, ada lagi neng kota Bandung. Terus, orang Dino lagi ya? Orang Dino ya? Iya. Neng Indonesia wis patang minggu ya? Wis arti wis Mei. Ya, Mei patang minggu, telu minggu separuh setengah. Eh malah rasane dolan enjoy toko dulur-dulur dolan ning kutha werna kutha well aku seneng saka mrene ning Indonesia nemoni kanca-kanca kanca-kanca sing aku kenal kanca sing kenal saka diaspora Jawa uga ngumpul ke Palu bisa kabeh kanca wis ketemu sing nang Jogja wis ketemu sing nang Solo wis ketemu sing nang Surabaya wis ketemu yeah. Sing nang Madiun wis ketemu ya ning Malang ya wis ketemu ade wis wanacara wis omong-omongan kanggo ne event nang ngumpul ke Balong yeah. Bisa ing taun ngarep seneng banget aku bisa musyawarah karo kanca-kanca kabeh. We maak dit vir jou ook voor onze sedulur in Suriname, Nederland, die het Javaans niet machtig zijn, toch? Ja. Wij zijn tweetalig, drietalig, kunnen toch wel voor. Beheersen ook nog goed. De va is vier tak iedereen aan. Akondre vi grandpa, grandmama. Mi abi voldoening voor Konja in Akondre DC. Ja. Ina kondre Indonesia, cemer in Jawa Tengah. Wonge sing ning Jawa Tengah yo padha wae ngomong Jawa kaya wae dhewe. En ik heb het dorp van mijn oma ook kunnen vinden in Solo. Ik heb het dorp gezien. Dus ja, het gevoel van voldoening. Oh ja, hier. Eigenlijk kwam het dus vandaan in Solo, Singosaren. Dat was toen het verhaal van mijn oma, die ook vandaar kwamen naar Suriname. Ja. In Singosaren, Solo. Dus ja. Jouw oma komt uit Singosaren? Ja. En jouw opa? Kebumen, maar die heb ik dus daar niet kunnen vinden. Er zijn dus twee kebumens. Ah. Ja. Eén in Jawa en één ergens in Banyuwangi. Maar welke kebumen? Jawa Tengah of Banyuwangi, één van die twee. Ja, één van die twee. Okay. Maar precies, para ngerti. Atau kisori, mas. Terima kasih. Ya. Ite tawar, mas. Ite tawar. Ite tawar. Nyun kerupuk ya, mas? Kerupuk. Kerupuk? Ya. So, ini gigi. Ini teh. Teh tawar. Ya. Yes. Ini teh tawar. Esok-esok neng Bandung ngopi. Nyangkruk ngopi ning Bandung. Monggo. Niruput. Iki teh tawar teh sonder suiker. Dayu arti minum. Lah, Mas Jaki melasa rasamu iku kepiye bolak-balik kowe mertamu ning budal ning dolan ning Indonesia ngene apa urung wale urung jelek Pak ning Indonesia iki wis ping pira dengan ping 12 jare ping 12 Mas ya, tapi cek pertama iki kowe ning Bandung ya pertama iki ping 12 aku durung jelek olah no rasane nek aku mrene kaya rasane kaya aku mulih eh. Aku manggon ning aku lair ning Suriname, manggon ning Londo, lagi mulai ning Jawa. Mas. Iya. Laris ketemu karo kanca-kanca kabeh. Yo yo. Kenal ning Indonesia. Sedulur, aku ora kanca meneh namung sedulur, sedulur. Awet aku ketemu pisaran tahun orang yang udah lulas, kat saiki ije ketemu mana pola pali ketemu
ya wis koyo sedulur, Mas. Biar aku golek sedulurku dhewe saka simbah-simbah. Ora bisa ketemu. Ya saiki nemu sedulur anyar, ya tak aku sedulur. Wong Singapura, wong Malaysia, wong Indonesia. Nah aku mrene kabeh padha bunga, kabeh padha nili aku. Yo wis dadi sedulur, Mas. Ngono ku. Aku udah jalan-jalan ning kutha Jogja, Solo, Medion, Surabaya, Tulungagung. Kutha ndi sing mbok senengi? Banget, Mas. Number one. Kabeh kutha seneng, sing tak senengi banget ya Yogyakarta. Iya, ya. Yogyakarta. Jogja. Aku bareng Jogja number one, Man. Iya. Sapa dolan nang Indonesia ora menyang ning Yogyakarta durung nang Indonesia. Durung. Lah. Ayo la saiki. Yogyakarta iku kutane Kajeng Niko. Mas Niko. Awete. Yogyakarta istimewa. Awete di tompo karo Mas Niko ning keraton. Iku dadi sedulur. Iya. Waduh, tadi dulu. Mas, ada pisau? Ada gunting. Nah, gunting. Dan ini adalah apa ya? The cleanest city in Indonesia. Oh, kui Madiun. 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 Resik. Eh, kota yang paling resik. Madiun. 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 Number one. Madiun. The cleanest city in Indonesia. Rame tur resik. Sing awake dhewe dolani ya. Kutha Madiun. Kutha liyane sing urung didolani ada ya ora ngerti. Nami kutha sing terima kasih ya. Kutha sing awake dolani sing resik. Dewe ya Madiun. Kutane Mbak Elizabeth. Mbak Elizabeth. Mbak Elizabeth mangan kerupuk. Jempol. Lah saiki adik mrene iki adik mrene iki ora mung dolan ya ora yo ana dolane tapi ana perlune ana perlune ya lah saiki perlune apa Mas wis rampung perlune saiki dino prei perlune wis dirampungke minggu wingi saiki awake dhewe prei mulane adik saiki ning Bandung Bandung uga macet ya kutone. Lungi ada yang kita Bandung ya, awal di Jompo karo wakil wali kota Surabaya orang Bandung Surabaya, awal yang do audiensi nih kono, ada yang uang sampel ya mas, ada uang sampel, yo uang sampel orang uang sampel yo, orang sampel, uang sampel nggak, orang sampel, uang sampel normal. Wong biasa. Wong biasa. Ditompo karo wakil wali kota. Mergoso bulan Juni tahun 2020 ono acara Javani Diaspora Diaspora kumpul ke Palung Pisa. Uga arep medayo ing kutha Surabaya. Awe deh, ini orang muntulan dua kerjaan, dua perlu barang. Di interview jurnalis, dia ada di lunggu negeri ini, nanti ini jurnalis Bandung, ada harus di interview. Dia ngetep ingin dalan, mampur bok. Taruh nyangkruk. Nyangkruk ning Bandung. Mas, apa kabar? Ya. Baik? Oke. Okay. Angkringan. Ayo, alibi suci ya. If you know Furoko Moro, ya, alibi suci ya. Sama. Pura in Bandung. Bandung is only so warm. Temperatur in Bandung is dragelijk. Ik kan vergelijken met de warme Nederlandse zomer. Oh. Ja.
de warme Nederlandse zomer, kan je vergelijken met de temperatuur hier. Allemaal bij 24, 27 graden. Maar in het zuiden, of oosten, Surabaya, maar vaya rapper. Gemiddeld 33 graden, man. Surabaya is veel te heet. Vertel wat over het verkeer. Wat is jouw indruk van het verkeer in Indonesië? Surabaya macet. Heel druk. Iedere dag, hele dag door file. Mijn indruk is, chauffeurs hier in Indonesië, het verkeerd fatsoen, dat is... is letterlijk een letterlijk verkeerd fatsoen. Iedereen, ieder chauffeur hier, verdraag, ja, sabar. Ja. Ik heb ondanks zo'n drukke verkeer, 3 weken, ik heb nog geen één aanrijding of een ongeluk gezien of meegemaakt. We zijn elke dag op de weg, hè? Ja. In taxis, noem maar op. Jawon kene sabar. Druk. Ja, druk. Alles door elkaar, hè? Brandfietsjes, auto's. Takiroki, Bandung, normaal. Bandung, go, macet, druk, file. Na Jakarta, hele avond door. Naar Bandung is Jakarta de drukste stap. Maar het klopt, wat je zei. Men gunt elkaar hier, hè? Ja. Zeg, ja. Wil je invoegen? Gaat uw gang. Weet je? Geduld. Nou, maar net blok je pas die takje, wacht. Ja. Hier is veel geduld en verdraagzaamheid in het verkeer. Ja, en vooral het verkeerd fatsoen. Echt letterlijk toegepast. Ja. Dat vind ik echt, ja, dat heeft mij hier een indruk gemaakt. Ja, je hebt voorrang en iemand wacht al 2 minuten om in te voegen. Let's go. En ook respect, hè. Respect voor de gewone man in die het verkeer regelt. Je ziet heel weinig politie in het verkeer. Je hebt heel weinig politie. Ja. Je helemaal geen, nee. Op een drukke weg en je wilt oversteken. Ja, je ziet honderden auto's en je hoeft dit te doen. Ja. Je hoeft dit te doen en je steekt zo over. Heel lang. Je moet niet rennen. Hè. Dit doen en in de stokweg. Of rijdt langzaam. Groepen en gorillas. Gorillas. Ja, dat is Indonesië.